Sugeng siang lur, ya karepe liwat kene iki lur. Dalane becek lur. Iki dalan sing jarang pengruh, kok liwat pinggir kali. Liwat pinggir kali kok apa jenenge? Terakhir ku ning anu sandinge Gunung Dalem Niama. Sugeng siang lur, ya karepe liwat kene iki lur. Dalane becek lur. Iki dalan sing jarang pengruh, kok liwat pinggir kali. Liwat pinggir kali kok apa jenenge? Terakhir ku ning anu sandinge Gunung Dalem Niama. Neng kene iki sing akeh iki perusahaan patu. Nah, iki dalan neng pinggir kali. Neng sebelah tengah iki kali lho. Kali Brantas, Parit Agung. Iki akeh apa perusahaan watu marmer ning ngene iki. Iki sing dua tengen iki perusahaan watu. Itu enak. Iki enak perusahaan iki nyeleni. Iki sebelah tengen iki kali lho. Kaline peres banyune. Dalan iki jarang diliwati wong ora ro. Ning dalan iki bus ning sanding jembatan Niama. Mbah. Dalan ning pelosok Desa Gamping. Ngliwati sawo barang ya. Mangke nek dulu. Sisih tengen kuwi jenenge kali. Mau nek warung. Kayak santai-santai kan kali. Nah, ini kali loh. Ini kali Parit Agung. Nah, sing judul ning kali Niama. Terus kae Desa Gamping. Desa Gamping teko Disawang teko pinggir kali teko dalan sawah. Kae kono kae sing enek Gunung Wajakensis. Kan kali lho. Yo ngene iki suasana pedesaan ning dalan sing jarang wong ngerti.
dalan iki asik kanggo wong sing wis bosen-bosen liwat dalan rame-rame. Ya contohnya kayak aku ini, kayak sayang ini. Kene peternakan men titik potong aja. Jadi ki wajah tidak pukul liya saka keramaian. Sawatu karo wong nandur pari. Iki sik alami banget lho. Iki kliwate lore gunung cilik, Gunung Kempul utawa Gunung Dalem. Jebule Pak, Pak, Ben, kene iki yo enek lampune, yo enek jamu. Ditanduri jamu-jamu karo wong-wong. Ku sing nang iki desa apa sing duwe sawah yo. Ngene iki lho suasana iki. Iki lek rono iki ning anu Gaping. Kayak ning Gaping kayak kayak iki ning iki ngibak kayak gene Mbah Lurah Yono Lurah Gamping masih ijo ya. Iki tak jak liwat pinggir kali, kuwi tengen kuwi kali lho. Sayang jambune ra woh. Dadine ora iso medhil jambu. Kena stopan. Suasana ngene sepi lho, iki dalan ning pelosok desa. Wih, dalane mulai nek iki lho, muga-muga ning kono ora. Ih, kuwi mau carane di tempat wisata Desa Gamping. Yo ngene iki dalan ning persawahan. Makane tak jak liwat kene iki ben roh, ben ora mek dalan sing biasa diliwati wong rame ning pinggir kali. Kene iki yo enek dalan iki pinggir kali. Sing liwat kene iki yo wong sing ning Tegal. Suasanane ning kene iki sing akeh ya tanduran sepet gajah. Karo nongko. Kayak iki sebelah tengen pun kali ini banjir loh. Gonjal-gonjal ya video nih. Kayak yang ngarepe yo penak jalan gitu. Ya biasa proyek itu tetap miliki. Kemarin ngarepnya aspal loh. Iki menggok nyiwa iki ning desa kene iki koyoke desa Ngibak Sawu. Lek rono ki sawu lho. Kayak kali ini beres. Pak, lah tengen ki pari ning pinggir kali.
Lah sebelah kiwa iki ya pari. Rada ngene lombok karo apa lombok karo kacang. Nek pakalen kuwi anu apa jenenge ajeng kok jeruk pecel kene ben gene jeruk pecel. Ben tau Joyo tak bilangnya tapi terus gane rusak. Kayak sing tengen kayak kali peres lur kali ini. Iki kene iki isih pas teko desa Sawo sebelah kiwa lho. Ya ana nandur tomat mungkin jalan. Sing urung tau kene iki liya nek aku pas sebelah jero. Pokoknya jalan pelosok. Kayak sebelah tengah kali loh. Sebelah kiwa iki sawah. Bisa dong nandur jeruk. Sebelah tengah. Kok sing jalan kono kok penak. Ora jeblok. Jadi jalan iki jarang wong sing liwat ning kene lho. Nek ora wong asli kene ndak ngerti. Iki bocah sekolah iki malah liwat kene. Bocah sekolah kentrong. Oh, SMP kentrong. Kayak gunung kembar. Sing ning Watu Liwet galek kae. Gunung Jempol. Kota lek kowe Tanggul, Tanggul. Ono disebut ireng. Sing kae iki dijenenge sanding Niyama Mesuki. Oh, gunung apa jenenge? Kali ini peres ya lho pasar. Kuwi jeruk pecel. Saya enak sing urip jeruk pecel lho, karen-karene biyen lah. Kali ini peres lho. Abet. Jeruknya sewah. Jeruk pecel. Biyen wong kene iki sugih. Gara-gara nandur jeruk pecel. Yang ngene iki lho. Iya. Sempat booming jeruk pecel gitu. Sekilo ini ben sempat piro 20.000. Nek mana ton-tonan. Kayak Gunung Tanggul. Kok kene iki ketok kabeh. Kayak gunung kembar. Aku lali jenenge gunung apa. Lek sing ngeruh komen lho sing kae jajar loro kan lho. Kayak ono ning Watu Timur tergalek. Kene kembang andong. Kanggo nyirep hama ajane lur. Yo. Akune sukune apa jenenge? Amro. Yo manuk mati iki lho. Manuk but-but mati. Ah iki kali Parit Agung iki lho. Sing lor kae iki sing diarani apa jenenge? Saka Tunggak Sewu ning kono kae.
iki lek ngiri iki ning ngentrong. Rusane. Lek nyiwa ki ning ngentrong, wis dalane lumayan. Iki sawu di ngene iki lho, dalan ning pinggir kali. Dadi bangunan iki ora rata. Ya mergo kepentingan apa jenenge mau. Ya kepentingan lah pokoknya. Iki ning koyoke ning kulone Gunung Kempul utawa Gunung Bedalem wis ana ning kulone iki. Koyoke lho. Dalane wong ngarit. Wah, iki ya ati tas hujan lur. Aku teh kapan lewat kene ketiga tadine ya penak iki dalane ya lumayan. Tapi sekenal lah diliwat. Ora nemen-nemen. Tapi mbuh kae. Iki wis teko ndi iki? Arep tiba lur. Liwate bibit. Sukte lemu-lemu karo jeruke ya mulai woh kates ya woh kabeh iki. Iki karo kali Paritagung jarake mek 10 meter iki lho. Teko nggonku mlaku iki. Wih, liwat gebur lho. Iki ya digawe liwat lho. Truk momot. Ya momot watu, momot pari liwat kene iki. Dadine dalane ya ngene iki. Pak, iki dalane apik. Pak. Oh, ini lho. Iki koyoke wis garing lho. Mas. Amin.
wong panen pari. Bakul pari teko Nganjuk. Lagi aku isih ono nang pinggir kali bareng aku. Nah, kene yo ada jeding lho. Soalnya aku teko ngomah lah, wong sawah kudu ngising dibangune. Kuwi mau enek jeding karo WC. Dadi aja kuwatir lek kudu ngising. Yo mek kari dalane kene iki. Soale arep dibangun yo urung enak omahe. Yo paling yo dibangun kayak mau kepentingan enek wisata desa kayak ning Sawu anu ning Gamping mau kene mburine Mbah Lurah Yono kan bangun bukan kanggo kepentingan wisata desa edukasi ngono bahasane nanti nek warunge kayak mau masih bandek ini kan bangun wong yo ora ono omahe lho sawah jadi urung bisa bangun iki pas ning lore desa Ngentrong wah foto panen pari lho gila kubur ora nemen-nemen sakit Pak iki kene pas panen pari iki dhisik aku liwat kene pas ketiga tadi ora nek banyune ngene iki kene lek dicor kayak jalan api yo mungkin yo anu akeh wong liwat kene lho karo ndelok pemandangan ndelok pinggir kali ndelok sawah ngono yo wong yo ora nek omahe ya biasane yo liwat banyu lho ini wong angon bebek iki mau dulur tak jak liwat pinggir kali iki mau berarti urung teko dalem lho ih golek sing penak lho tadi gua ora cemek ulone ya pokate wah
Iki pas neng lore Gunung Kempul bedalem lho. Kae sebelah kiwa. Karepe tak dene videone kan sik ketutupan gumpul-gumpul gitu lho. Kumpul enek selae kok. Kan ketutupan medhek. Kayak kan Gunung Bedalem lur. Kuwi Gunung Kempul, Gunung Bedalem sing enek makame Dampu Awang ning kono kuwi, terus kubur-kuburan liyane, terus makame sapa jenenge? Juru Kemudi. Ning kono kuwi. Kuwi ngger sing diparani wong ziarah religius ning kono kuwi. Pas ning lor Gunung Bedalem. Lek nang sebelah tengen kono kae. Jane rada kliwat lur. Sakjan ki rada kliwat. Ning kono kae omah sing kari dhewe kae grumbul kae. Kae iki anu Tunggak Sewu utawa Saka Sewu, Tunggak Sewu jenenge. Dadi iku nggene wong keramat biyen ning lore Gunung Bedalem, ning lor kali. Lha iki ngarepku ki kali. Kali Parit Agung. Gunung Bedalem. Gunung Bedalem ki lho. Kae ngene sing ana genderane kae omahe Mbah Tejo. Mbah Tejo ki anune Supriyadi. Kae. Enek gendero ireng-ireng. Bangke. Jadi sebelah kiwa kuwi mau kuwi Gunung Kempul, Gunung Bedalem. Mau ya nek omahe Mbah Tejo Jenak Sagi atau almarhum kuwi anggotane Peta Supriyadi. Di wong wis ninggal. Aku tau rono dhisik. Karo sing itu duwe mobile isik. Kuwi jenenge kayak mobil Tejo Supriyadi. Ini lumayan satu. Jadi ya kayak ngene iki lan ning apa iso gamping ke mau tekan lapangan. Motor balapan trilan sampai ke Niama. Pak, di sing akeh wit pohon Afrika jamu. Kuwi kali lur. Kali Parit Agung. Kaya kene wis ora tek anu, ora tek apa sih? Ora tek jemek.
Wih, gunung. Gunung Tanggul. Itulah tempat pinggir kali Paritagung. Sebelah kiwa kuwi gunung apa kuwi? Sing ana pondok JH gitu. Gunung Ketok ora sak karo jenenge. Kok ya rapal. Kae Gunung Ketok. Terong. Gitu loh. Jadi pemandangannya ngene iki. Kuwi kali gitu. Kali Paritagung ngono kuwi. Iki kali Paritagung lho. Kae iki Gunung Tanggul Besuki, Tanggul Turus. Terus sing kae sing ketoke jenenge Comanuk, ke kidul gunung. Dalan arepe ning iki jenenge Pantai Gemah. Mungkin dulur-dulur urung tau lewat kene, tapi lek lewat kene ketiga ya lur, lek penting ngene iki. Nek mulai nek omahe kene. Sing manggon kene. Yo men. Urung bangun. Ojo JH. Pak, uyar-uyur, Mbah. Takon uyar-uyur wis mau lho. Agak mari. Iki wis meh cedhek Niama lho. Soalnya wis ngliwati Gunung Ketuk, Pondok JH iki wis. Nah, kan Pondok JH. Terus arepe ning jembatan Niama Besuki kan. Kok lewat tempuran kali saka Trenggalek karo Paritagung kono lintas. Paling yo 5 menit kas. Kaya dalane wis mulai apik ngono. Yen iki ana omahe soalnya lho. Wis ping nang kiwa kuwi lek arepe ning dalan aspal sekitar 30 meter. Lek ning kali Paritagung cuma sekitar 10 meter. Lek numpak motor itu. Lah kuwi pabrik watu gamping. Watu kapur. Sengar kuwi wis bangun dalane aspal. Soalnya kan wis cedhek dalan Niama. Cor lah itu aspal. Soalnya nek omah. Lah kuwi ngarep kuwi tempuhan kali lho. Kan nek omah iki dalane. Aman iki mone. Omah ya dibangun dalane lagi tempuhan lho. Kuwi tempuhan kali antara kali Trenggalek karo kali teko Paritagung. Iki jeneng tempuran. Tempuran kali Paritagung karo kali teko Trenggalek. Bahan konsen iki. Yo, sikilku jemek.
depan kumpulan jeruk karo sengon lho Krakatau. Iki teko Niaman, kuwi jembatan Niaman. Ya wis sampe ae matur suwun wis melaku. Jalan terpencil dapat Senggape sampai jembatan Niaman. Sing wis saged terletak buat murah nih rezekine lan panjang umure. So, aku parek kula suwun. Iki jembatan Niaman. Tekan tempat kami. Kan tak ngiwol nang Niaman.